Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin syahidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi sohri sodri wa yashirli amri wahlul 'uqdatam lisani yafqahu qawli amma ba'du. Panjenenganipun para pepundhen, para pinesepuh, sesepuh lan aji sepuh lan ingkang pun kasawaken hangkang hanggung mastuti dumateng pepayaning kautamen ingkang pantes pinundi. Dumateng panjenenganipun para pangemban-pangembaning praja satriyaning negari minangka panduming kawula dasih linangkung panjenenganipun Ibu Kepala Dusun, Bapak RW, Bapak RT ingkang pantes nampi ing pakurmatan. Para bapak, para ibu, para lenggah kakung Sumawana putri ingkang dahat kinurmatan, para alim, para ulama, para kiai ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi minangka kiblating panembah ingkang luhuring bukti. Para bapak, para ibu tamu undangan sagung para lenggah kakung Sumawana putri kadang muda werda ingkang bagya mulya. Langkung rumiyin sumangga kita aturaken raos puji lan syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten kenikmatan saha karahmatan ingkang sampun kaparingaken kula lan panjenengan sami dening Ari Kenggan enjang punika panjenengan sedaya dalasan kula waget makempal manunggal wonten ing gedung seni dan budaya ingkang wonten ing RT kalih RW 19 Padukuhan Mudal Sariharjo Ngaglik Sleman kanthi pinaringan wilujeng kalis lir ing sambikala. Boten kesupen sholawat lan salam sumangga tansah kita antaraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng keluarga, para sahabat-sahabatipun, lumeber dumateng kula lan panjenengan sami minangka umatipun ingkang tansah ma'antu-antu syafaat lan pitulangipun minat dunya hadal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu sagung para lenggah ingkang kawula hormati, geganan wedal sampun cukup siang. Sumangga adicara pahargyan ngunduh mantu enggal kita purwakani. Hanamong saderengipun kula ingkang kapiniji handherekaken lampahing adicara wonten ing pahargyan enjang punika kita aturaken menggah urut rerencaning adicara ingkang insyaallah badhe lumampah wonten ing enjang punika. Ingkang angka 9 nanjih pambuka kalajengaken adicara angka kalih nanjih atur pambagya harja. Angka 3 nanjih pasrah pinanganten. Angka 51 nanjih panampi pinanganten. Angka gangsal nanjih doa lan angka 6 nanjih panutup. Bapak Soibu Pradopo kula ingkang kapiji dening ingkang hamunggati nanjih Bapak Edi Hartono kapurih matur dumateng panjenengan sami sumangga adicara pahargyan ngunduh mantu wonten ing enjang punika kita purwakani kanthi hamasaken suratul Fatihah kula dherekaken. Lillahi ta'ala wa lisabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Matur suwun mugi kanthi waosan umul kitab adicara ing aringgelan ingkang punika lumampah lancar boten manggih alangan satunggal punapa. Kalajengaken adicara angka kalih lan inci atur pambagiyarjo saking keluarga Hangkang Hamugati nanjih panjenenganipun Bapak Edi Hartono kalian istri Hanamong anggih awet kawonten Bapak Edi Hartono boten saged matur piyambak kanthi punika badhe pun sulih salirani panjenenganipun Bapak Mujari dumateng Bapak Mujari sasana wekdal kita aturaken. Matur suwun dumateng kadang panatacara ingkang sampun paring wekdal dumateng kawula. Derengipun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabi wa rasulah ba'dah. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Mugi sih kanugrahan wilasane Gusti kang nguruping dumadi Allah Subhanahu wa taala mugi tansah tumedhak tumanduk kajiwa duwin kasalira wonten ngarsa jiwangga jengan tiga sedaya dadosan kawula ing titi wanci punika saha titi wanci salajengipun. Nuwun kula nuwun. Wonten ngarsanipun para sesepuh, bini sepuh saha aji sepuh ingkang nganggung mastuti tumraping papayaning kautamen saha langkung pinundi saha ingkang kinabekten. Wonten ngarsanipun para alim, ulama, ustadzah ingkang rinten saha dalunipun tansah sumandhing kitab suci wahyuning Ilahi minangka panuntun kiblating manembah ingkang satuhu luhur ing budi. Dinanggung dumateng kadang pisan Sutasna nulinjih Bapak Sujikir dalasan Ibu Lestari saha Baraya Agung pangombyong pinanganten putri ingkang satuhu kinurmatan. Wonten ngarsanipun para pangembating praja satriyaning negari mliginipun wonten ing wewengkon Dusun Mudal Sariharjo Ngaglik Sleman minangka pandang-pandunging kawula dasih ingkang kinasih saha pantes sinudarsana. Wonten ngasanipun sakung para lenggah kakung miwah putri ingkang satuhu kinurmatan sumrambahipun dumateng kadang muda werda saha taruna ingkang tansah bagya mulya. Sumangga langkung yen kita tansah munjukaken raos puji syukur wonten ngasanipun Allah Subhanahu wa taala awit paringipun mapinten-pinten kanikmatan nikmat sehat wal afiat, nikmat taufik tuwin hidayahipun saengga wonten ing ari kalenggan punika kita saged kempal manunggal dados tunggal wonten ing pahargyan punika kanthi wilujeng kaleskening sabikala. Boten kata lumpen selawat ugi salam mugi tansah katetepna wonten ngasanipun Nabi Agung Muhammad
sallallahu alaihi wasallam lumeberipun dumateng garwa putra sahabat saha pendherekipun sumrambahipun dumateng kula lan panjenengan sami ingkang tansah kita antu-antu syafaat saha pitulunganipun fidini fidunya hadal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Sakum para lenggah ingkang dahat kinurmatan, saderengipun kula nyuwun pangapunten ingkang sampun kumawantun cumantaka ngadeg matur wonten ngasanipun jengandika sedaya nun injih pradapa awit keparingipun Bapak Ediartono Dalasan Ibu Sri Muryanti kinen kasuwun matur nun injih wigatos ing dadi wonten ing pahargyan punika. Nun injih awit raos bombongipun Mamah Bapak Edi Hartono Dalasan Ibu ing titi wanci punika boten wawa matur piyambak wonten ngasanipun jengandika sedaya pramila punika Bapak Edi Hartono Dalasan Ibu anyaraya dumateng kawula supados matur wigatos ing dadi wonten ing adicara kalenggahan punika. Ingkang sepindhah nun injih Bapak Edi Hartono Dalasan Ibu senajan sampun sawetawis landhap angambali atur sugeng rawuh lan matur suwun awit rawuhipun panjenengan sedaya ingkang sampun anggembil wedang ngentengaken lampah minangkani pambudutipun Bapak Edi Hartono Dalasan sedaya Ibu. Para sakung ingkang lenggah ingkang kawula hormati, ing dinten punika nun injih Ahad Surya gangsal Oktober 2019 Bapak Edi Hartono Dalasan Ibu kagungan kersa nun injih ngentas piturus amiwa siwi palakraminipun atmaja kakungipun ingkang asesilih Rizal Asri Pangestu ingkang sampun kadhapaken kaliyan Nimas Roro Dian Ayuning Tias nun injih kaleres putra putrinipun Bapak Sujikir kaliyan Ibu Lestari ingkang mijil wonten ing tlatah Jeruk Gerbosari sami Galuh Kulon Progo. Saking para lenggah ingkang kula hormati, wontene adicara ijab kabulipun sampun kalaksanan wonten ing dinten Minggu Surya 28 September 2019 kirang langkung tabuh sedasa enjing wonten ing Wisma Jeruk Gerbosari sami Galuh Kulon Progo. Saking para lenggah ingkang kula hormati, Bapak Edi Hartono Dalasan Ibu ugi ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pamindhan dumateng sanak kadang pamong mitra saha tangga tepalih ingkang sampun paring sih kadharma ingkang arupi pisungsut utawi tandha tresna lan sarubinipun saengga adicara wonten ing ari kalenggahan punika waget lumampah kanthi lancar rancak boten kirang setunggal punapa. Bapak Edi Hartono Dalasan Ibu boten waget casuhitu punapa-punapa wonten ngarsanipun jengandika sedaya wagetipun namung anyuwun wonten ngajaripun Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi sih kadhaman panjenengan sedaya pikantuk lelintu ingkang matikel-tikel agengipun saking Allah Subhanahu wa taala lan mugi andadosna amal senanipun panjenengan sedaya. Saking para lenggah ingkang dahat kinurmatan sinaosa adicara ing ari kalenggahan punika sampun karakit karantan sak wetawis wekdal ingkang kawuri anamung minangka jejering titah sawantah tentu kemawon tasih wonten cicir saha tewetipun. Pramila punika Bapak Edi Hartono Dalasan Ibu nyuwun lumuntrih samudra pangasama mbok bilih anggenipun hananggapi rawuh panjenengan sedaya kirang gupuk lungguh
Suktuin suguhipun ingkang kirang wrani penggalih panjenengan sedaya. Saestu Bapak Edi Hartono dalasan keluarga tansah nyadong lumunturing sih samudra pangaksama. Salajengipun Bapak Edi Hartono dalasan Ibu tansah mawantu-wantu donga pangestu panjenengan sedaya dumateng pinanganten sarimbi kagem sangu lelumban ing madyaning bebrayan agung. Mugi manggiya widodo, mugi manggiya atut runtut reruntungan widodo kang sinejo jumbuh ingkang dinayu basuki ingkang kaesti lan mugiya andhatosna balirisma ingkang sakinah mawaddah warahmah lan enggal pinaringan tedhak turun ingkang soleh solehah lan migunani tumraping agama bangsa lan negari. Salajengipun semoga panjenengan sedaya kasekecakna anggenipun pilenggahan saha angresepi pisegan punika kanthi mardu mardikaning penggalih dumugi samangke saparipurnanipun adicara punika. Semanten saha cekal semanten ingkang saged kawula aturaken mbok bilih wonten galap kang sulipun atur kanthi andhap asor manah kawula estu nyuwun dumateng Sih Samudra Pangasama. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur suwun. Matur suwun dumateng panjenenganipun Bapak Mujari ingkang sampun kersa amargi dumateng panjenenganipun Bapak Edi Hartono. Adicara ingkang salajengipun nanente pasrah pinanganten dumateng panjenenganipun Bapak Sarjono minangka duta saraya saking Dusun Jeruk Gerbosari sami kaluh Kulon Progo sasana wekdal sumangga katur. Nun kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Qala rabbi shrah sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Wonten pasanipun para pepunden, para sepuh bini sepuh aji sepuh ingkang sampun linangkung pono ing pawawas lebda ing pitutur kiblat ing pinembah ingkang pantes pinundi saha kinabekten. Kilangkung wonten panjenenganipun Bapak Sutejo. Dumateng para alim ulama, para kiai, para ibu kiai, lan ibu bapak aja, haji, ibu aja, lan ugi sedaya tokoh agami ingkang rinten lawan dalu tansah sumandhing kitab suci wayuning ilahi minangka pinuntune ping nembah ingkang luhuring budi. Para priyagung, para sarjana jananing budi, para pangembating praja satriyaning negari minangka pandang-pandanging para kawula dasih ingkang pantes sinuba sagunging pakurmatan. Kilangkung wonten panjenenganipun Ibu Dukuh, Bapak RW, Bapak RT lan sedaya tokoh masyarakat wonten ing Mudal mriki punika.
Dumateng pangsasanipun Bapak Edi Hartono dalasan Ibu Sri Mulyani lan ugi sedaya warga masyarakat medal wonten ing mriki ingkang pantes kawula hormati lan ugi sagunging para pinilenggah kakung semawa putri ingkang kawula hormati. Amit pasang alimat tabib terbina saiki ilahi dini yang turak sarip. Dene kawula wonten ing mriki kemawatun ngadeg wonten ngasa panjenengan sami. Nggih awit saking awratipun jejiban kawula piniji minangka talanipun atur utawi basa saking kadang kawula Bapa Sujikir Sarimbit. Anampung samangke mbok bilih wonten atur utawi pangandikan ingkang kirang nuju prana. Nggih awit kirangipun seserpan kawula tansah nyuwun lumputing sesamuja pangarsane. Ingkang swidah Bapak Sujikir dalasan pangombyong temanten sowan silaturahmi lan ugi ngaturaken sungkem pangabektinipun dumateng para pepunden lan para sepuh pinisepuh lan ugi ngaturaken salam taklim dumateng Bapak Edi Hartono dalasan warga lan keluarga ageng wonten ing mriki. Ingkang salajengipun mbok bilih wonten dinten utawi wekdal ingkang sampun kawuri inggih menika dinten Minggu Pon tanggal 28 Oktober 2000 selangkung Bapak Edi Hartono dalasan ibu lan sedaya pengombyong temanten calon temanten kakung inggih menika rawuh dhateng sami galuh. Inggih menika wonten Peduan Jero RT 12 RW 06 Gerbosari. Kanthi lumantar panjenenganipun Bapak Sutejo inggih menika masrahaken calon temanten kakung setunggal iji. Inggih menika Mas Bagus Rizal Asri Pangestu. Nun sewu ora pun klerak iki. Nggih menika saya menika saking panjenenganipun Bapak Sujikir kanthi suka bingahe manah calon temanten kakung katampi kanthi asta kekalih lan salajengipun saya panjenenganipun Bapak Edi Hartono nyuwun calon temanten setunggal iji punika kasuwun jangkepi lan ugi dipun nikahaken kalian Dian Cahyaning Tias kanthi sedaya donga pangestunipun Bapak Ibu saking Mudal Sariharjo Sleman lan ugi warga masyarakat Peduan Jero. Alhamdulillah Bapak Sujikir nikahaken keng putra Mas Rizal Asri Pangestu kalian Mbak Dian Cahyaning Tias. Sedaya kanthi pinaringan lancar boten wonten rubeda setunggal punapa awit sedaya restu nipun panjenengan sedaya. Lan ugi Bapak Edi Hartono lumantar Bapak Sutejo mbok bilih samangke wontenipun temanten Sarimbit menika sampun rampit wonten ing sami galuh. Saya menika panjenenganipun Bapak Edi Hartono nyuwun temanten Sarimbit dipun larapaken dhateng Mudal menika wonten dalemipun napa pundi Pak niki? Wonten gedung nggih. Nggih, wontenipun Mudal menika wontenipun gedung punika. Sampeyan nyuwun pamunten mangke kula pasrahaken wonten mriki Pak boten dalemipun. Nggih. Nggih, saking punika saking Bapak Sujikir dalasan pangombyong temanten nyuwun pamunten menika kathah Pak Bu.
boten dadosaken renangipun penggalih saking menawi nyuwun pangapunten. Saking punika wonten kalodhan punika Bapak Sujikir lumantar kawula inggih menika masrahaken temanten saribit dumateng Bapak Edi Hartono dalasan Ibu lan semoga samangke anggenipun gula wentah nggih awit menika nek ditingali piyatunipun dedegipun pun ageng sepuh nggih. Ketingali wong dibacak dibacak tesih enom nika. Saya menika monggo awit anggenipun bebrayan lumban wontenipun madyanipun masyarakat menika dereng gadah pawitan. Saya menika monggo mangke Bapak Ibu, Bapak Edi Hartono dalasan Ibu monggo mangke anggenipun paring anggenipun maringi anak kawula supados mangke anggenipun bebrayan tansah paringi guyub rukun antun nutut tata titi lan tentrem pinanggih rahayu bagya mulya ingkang sireja. Lan ugi salajengipun mbok bilih kala wingi Bapak Sujikir anggenipun nikahaken keng putra Mas Rizal Asri pangestu kaliyan Mbak Dian Cahyaningsih boten anujuprana dumateng penggalihipun Bapak Ibu nggih awit adatipun sami galuh ngaten menika Pak. Saya menika kula nyuwunaken pangapunten. Lan salajengipun ugi matur dumateng Ibu Dukuh dalasan warga masyarakat wonten ing Mujal Sri Harjo Sleman. Samangke mbok bilih anak kawula wonten ing mriki. Monggo mangke anggenipun maringi pangertosan wewarah nggih awit nuwun sewu kabudayan sami galuh kaliyan kabudayan mriki wonten bentenipun. Dados mangke mbok bilih boten nujubrana mangke kala suwun monggo mangke dipun paringi pirsa dumateng anak kawula Mbak Dian. Menawi wonten ing sami galuh nggih mangke kawula warga masyarakat dalasan Bapak Sujikir sak keluarga nggih caos menapa saged-sagedipun mugi-mugi mangke le bebrayan nggih menika paringi antun nutut guyub rukun tata titi lan tentrem bagya mulya ingkang seja rahayu ingkang tinemu. Lan ugi salajengipun nuwun sewu mbok bilih kala wau Bapak Sujikir nggih mbeta sekedhik minangka tandha katresnan nggih nuwun sewu menawi dipun ketho aji mboten wonten ajinipun. Nggih mugi-mugi mangke saged bahanani dumateng Bapak Edi Hartono dalasan masyarakat lan ugi mangke menika dadosaken linangkung pemaketipun kita anggenipun sami kekadangan. Bapak Edi Hartono dalasan warga masyarakat ing Budal ingkang kula hormati. Lan salajengipun mbok bilih samangke wontenipun bahagian wonten ing punika sampun kawula anggep cekap. Saking punika kawula samangke badhe madal wasilan nyuwun pamit lan nyuwun donga pangestunipun mugi-mugi lampah kawula saking papan punika dumugi sami galuh griyanipun piyambak-piyambak tansah pinaringan kawilujengan dipun tebekaken saking prengga bayanipun pagi. Bapak Edi Hartono ingkang kula hormati, nuwun sewu mbok bilih kawula anggen matur makili saking kadang kawula Bapak Sujikir wonten atur ingkang kirang nujubrana lan ugi anggenipun sowan boten kirangipun subasita nggih awit nuwun sewu piyantun gunung sabanipun turut alas Pak dados benten kalih kantor ya Pak nyuwun pamunten tentu kathah klepatanipun saking menika kula nyuwun pangapunten. Salajengipun kupat janure klapa wonten lepat nyuwun pangapunten. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun kula kunduraken. Sagung para lenggah kakung Sumawana putri ingkang saduwuken abekten matur suwun dumateng Bapak Sarsono ingkang sampun
makili dumateng pangombyong pinanganten saking pinanganten putri Naninji Dian Cahyaning Tias binti Bapak Sujikir lan Ibu Lestari. Adicara ingkang salajengipun Naninji panampi panganten ingkang badhe pun sulih salira panjenenganipun Bapak Haji Hadi Wasito Hadi PA dumateng panjenenganipun sasana wekdal sumangga katur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salat salam semoga tansah kita lanjungaken dumateng junjungan kita mustikaning jagat Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lumeberipun dhateng garwa putra sahabat penderek kalebet panjenengan lan kula ingkang pituwunganipun ingkang sahabatipun tansah kita antu-antu ning dinten yaumul akhir samangke. Kapurwakan agungaken asmaning pangeran ingkang welas saha asih. Nuwun kepareng kula nyuwun sumungturing sih samudra baksami wonten ngersanipun sedaya para rawuh linangkung wonten ngersanipun para pinisepuh sesepuh saking kasepahaken ugi dumateng panjenenganipun Bapak Sujikir dalasan Ibu Lestari Saputra lan sedaya pangombyongipun putra pinanganten saking tlatah Jeruk Gerbosari Samigalo Wesprok Kilen Pragi. Jalaran anggen kawula kumawani ngadeg tanpa sudosita ngilahi tata krami tunggel pangandikan anyaruwe kamardikan panjenengan sekalian kalanipun panjenengan tesih sekeca pawan pangandikan. Naninjih awit saking keparingipun rayi kula Edi Hartono dalasan Ibu Sri Mulyani Saputra kula ingkang kabiji anampi pengendanganipun Bapak Sujikir dalasan Ibu Lestari lumantaran janipun Kepala Wilayah ing Jeruk Bapak Sarjono ingkang sepisan kula ngaturaken monggo sugeng rawuh saha nampi salam takdim panjenengan kanthi ucapan kula mangke menawi Bapak sampun dumugi dalem sinasa Bapak Sujikir wonten kula nyuwun tulun pun aturaken salam taklim saking Bapak Edi Hartono Saputra kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun Bapak Edi Hartono kekalih ngaturaken sewu-sewu agunging panuwun ing tanpa pindhan jalaran Bapak Sujikir dalasan Ibu sampun kersa minangkani panyuwunipun kersa angijab kabulaken pun disal asri pangestu kalian Nimas Ayu Diah Cahyaning Tias nambut silaning akrami lamating permodo jalu sisaning blindo daud astawinat sesandingan dikala tanggal 28 Oktober tahun 2000 selangkung. Ingkang menika saestu Bapak Edi Saputra ngaturaken sewu-sewu agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Salajengipun pasrahipun Bapak Sujikir Saputra ing mbok pilih anak kekalih wonten ing Mudal Sariarjo Ngagel Sleman inggih mangke badhe dipun paringi seserapan mugi
gesangipun saged migunani dhateng keluarga, bangsa lan negari. Semonten mugi ing mbok bilih putra kekalih cumandha wonten ing jero Gerbosari sumangga masa borong anggenipun kegulang paring pitedah piwulang murid putra kekalih saged nutupi kersanipun tiyang sepuh lan migunani dhateng masyarakat. Bapak Ibu ingkang lenggah wonten ing papan punika saestu Bapak Adiartono nyuwun ngaturaken agunging panuwun tanpa pami panjenengan sedaya sampun kersa minangkani panyuwunipun inggih menika nglarapaken putra pinanganten kekalih lan ugi kala wau namung ingkang dipun nyuwun pangapunten nyuwun ngapunten. Mboten wonten lepatipun Pak Sarjono. Dawah sami-sami kemawon dados nur-nur nggih Pak. Nur. Salajengipun sewu-sewu agunging panuwun ingkang tanpa pami dene Bapak Sarjono Darasada rombongan minggahipun Bapak Suci lan Ibu Lestari ngasta angsal-angsal ingkang semanten kathah. Menika saestu kula amakili Rai kula Adiartono ngaturaken sewu-sewu agunging panutur ingkang tanpa pami mergi mugi angsal-angsal menika mangke barokah dhateng keluarga lan tangga tepalih khususipun dhateng kula piyambak. Apa lenggah sedaya ingkang kula hormati paripurnaning adicara punika panjenengan sedaya ngersakaken tumonten tindak kundur. Namung sajodosipun menawi kersa lan kula kiduli Pak mangke dugi sonten kunduripun supados eyuk mangke boten kepanasan wonten mergi namung ing mbok bilih wonten pedamelan ingkang boten saged pun tilar lajeng ngersakaken kundur nggih sumangga kula namung saged nderekaken sugeng tindak mugi tindak panjenengan saking papan mriki dumugi dalem panjenengan piyambak-piyambak alas tansah kalis nir ing sambikala pinanggih kaliyan keluarga kanthi sehat walafiat namung mangke menawi paripurnaning adicara Bapak Ibu sedaya sampun kersa angrahapi menapa ingkang dipun sumadhyakaken kalih rayi kula Adiartono Saputra. Para lenggah sedaya ingkang kula hormati kados namung semanten lan mekaten ingkang saged kula aturaken minangka ananggapi panjenenganipun Bapak Suci Darasan Ibu Lestari lan Saputra lumenaran panjenenganipun Bapak Sarjono Bapak Kepala Dusun saking Jeruk Gerbosari Wispro lan pepet budidayane manungsa tan saged lepat saking kegirangan lan kelepatan. Ingkang menika saestu kula nggena bilih anggen kula matur kirang jangkep lan kirang runtut. Ingkang menika kula namung mawantu-wantu nyuwun lumubering samudra pangaksami. Keputusan ngatur kula sedah Siti Bugo binuntel roning kelapa. Apuranto yen wonten lepat kawula nuwun kawula nuwun bila taufik wal hidayah. Dari taufik wal kinayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wedal kita kunduraken dhateng Bapak Abdullah Mujid. Nuwun. Nggih, matur nuwun dumateng Bapak Haji Hadiwasito BA ingkang sampun hamakili saking keluarga ingkang hamangbati lan inji panjenenganipun Bapak Adiartono sekalian istri. Namung saderengipun adicara kita lajengaken kula ralat mbok bilih wau Bapak Hadi Sutejo Haji anggenipun matur
wonten kekeliruan nggih mboten 28 Oktober namung 28 September. Ngaten. Kula pilih iko ingkang dados atur saking kula. Sagung perlenggah kakung Sumawa Mutri ingkang sadhu kinabekten adicara ingkang salajengipun naninjih adicara doa. Mugi kanthi doa kula lan panjenengan sami anggenipun pinanganten kekalih naninjih Roko Mas Rizal Asri Pangestu bin Haji bin Edi Hartono kalian Dian Pangestu binti Sucikir lan Ibu Lestari anggenipun pinanganten kekalih dadosno keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Dumateng panjenenganipun Bapak Hendrik Widianto sumangga katur doa kita aturaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qad wafaqa lil ilmi khaira khalqihi walit tuqa. Amma ba'du. Puja lan puji syukur kita aturaken dumateng Gusti ingkang Maha Kuwasa. Mugi dinten menika siang menika kita lan panjenengan sampun kaparingan kathah kanikmatan nggih menika kasehatan, kaentengan lampah lan kabagjan sarta katetepna iman kula lan panjenengan wonten iman Islamipun. Salawat saha salam kita kunjuaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang penantu-antu syafaat lan pitulunganipun wonten ing donya hatta akhirat. Para rawuh, para lenggah kakung Sumawana Putri ingkang kawula hormati, monggo-monggo wonten hajatipun Bapak Edi menika kita netepaken njejekaken manah ikhlasaken mana kagem dongaaken nggih menika kemanten kekalih mugi-mugi tansah pinayungan rahmat saking Gusti lan dipun paringi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Monggo donga kula therekaken ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shalihah liridho illahi ta'ala wa li syafaati rasulillah wabil khusus lihajati walimatul urus hada yakni akhina Rizal Asri Pangestu lan Dian Cahyaning Tias. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa barik wa sallim wa radhiyallahu an kulli sahabatin Rasulillah ajma'in. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal 'azim wal karim sultanik. Allahumma inna nas'aluka an taghfira lana dzunubana wa dzunuba abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa masayyidina walil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dinina wa afiyatan fil jasadina wa ziyadatan fil ilmina wa barakatan fil rizqina
wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi syakaratil maut wa nazata minan nar wa afa inda hisab. Allahumma anta maqsuduna wa ridhaka matlubna a'tina mahabbataka wa ma'rifataka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma alif bainahuma akhina rijal akhri pangestu wa ukhtina dian cahyaning tias kama alafta baina nabiyullah Adam wa Siti Hawa. Allahumma alif bainahuma kama alafta nabiyullah Yusuf wa Zulaiha. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra. Allahumma sholli sholatan daimatan bidawami mulkillahi azim fi kulli waqtin wa hibrin wa dha'afu mudha'afatan abadan sarmadan ila yaumil qiyamati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Iftah lana ya Allah, iftah lana abwabas sakinah mawaddah wa rahmah wa bil khusus li akhina rijal asri pangestu wa ukhtina dian cahyaning tias. Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin. Rabbi hablana min ladunka dzurriyyatan thayyibah innaka sami'un du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar bi fadlika subhana rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mekaten saha semanten sedaya lepat nyuwun pangapunten. Nasrun minallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun dumateng Bapak Hendrik Widayanto ingkang sampun paring doa. Mugi kanthi doa kula lan panjenengan sami pinangaten kalih saestu pun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala pikantuk keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Sagung perlenggah kakung sumaputri paundangan ingkang kawula hormati sampun kapurwakan adicara saking Purwo Madya kalaksanan kanthi lancar boten mangke halangan satunggal punapa. Kati punika sesarangan adicara ing enjang menjelang siang punika kita tutup kanthi waosan hamdalah sesarangan alhamdulillahirabbil alamin. Saking kula ingkang nderekaken lampahing adicara wonten ing siang punika bilih wonten lepating atur saestu kula nyuwun lumutering Sih Samudra pangarsami kita akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.